kudu mancep Jemparing Narpati ngawangga ning dadane anakku Wilugangga. Ning Abimanyu wangune kok ora weruh. Nganti wis padha didak-idak para prajurit ingkang padha campuh perang ning Tegal Kurkasitra. Weh ladal. Ora pangling Abimanyu nitih jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Ya. Mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring si Abimanyu. Sing tak angkah Sumitrane. Bocah kae tak patenane. Mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra, apuranen wakmu ngawangga ya, Ngger. Cah bagus anakku Sumitra. Saya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Kyai Pramugari dinuntun Kang Rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sang Narpati Basukarna sigla nglepasaken Jemparing ing mangajab supados ngiri godha damel ajring Sang Abimanyu. Jemparing tumama dadaning Sang Sumitra butul prapteng malikat sumendhe wonten ing sukuning kuda Sang Sumitra pejah mapan wonten Tegal Kurkasitra. Sasat udan Jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kaya ora mbudidaya endha saka lakuning Jemparing. Sumitra, yen pancen si Adi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari ora usah dadak mbok tuntut. Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para Sata Kurawa. Sumitra, kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati, Sumitra. Sumitra, kowe mati, adikku. Ora kira babar pisan yen ana Jemparing kang tumancep ana ing dadamu. Apuranen pun Kakang Sumitra, apuranen pun Kakang. Sapa mateni adine Abimanyu?
Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sang Abimanyu nasak barisan para Sata Kurawa bubar mawut tanpa kanten-kantenan. Pengawuking Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit alit-alit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari Mulat Narwati ngawangga. Oh, ora mluput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk nggawa Kyai Pramugari titianmu bubar mawut para Sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pancing. Abimanyu anakku ngger cah bagus kowe tak eman yo ngger kowe aja maju. Abimanyu kowe mundur cah bagus. Abimanyu sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawangga mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Oh kowe sipating kudu nang kowe banget nggone ngabekti kelawan Abimanyu. Kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari. Kowe ora mati ijen. Kowe tak belani. Ayo amuk Abimanyu mung ijen. Aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa. Kurawa tak kon ketok kabeh. Ayo tandang ana priganing Abimanyu. Gelaring baris Wulan Tumanggal kok bubar ora karu-karuan. Bareng tak sawang lon-lonan gelar baris Wulan Tumanggal. Lah kok dadi malih wujuding kaya dene roda. Lho, iki Cakra Biwa kowe ra dalan.
Bapa Penemban Sokalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring Barisa. Lho, aduh. Aduh, Abimanyu kowe piye, Ger? Aduh, mati ya. Abimanyu anakku cah bagus. Kowe yen ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola bali nganti aku mentala nyirnake anak-anakku Wilugangga Sumitra pamrihku supaya kowe kuwi mundur nanging kowe pancen pengawak waja ora wedi karo sapa-sapa barisan mbok tasak kowe saiki ning tengah-tengah Cakra Biwa Abimanyu aku trimo ora weruh kahananmu cah bagus. Kaya mukro ayo tandang ana Abimanyu. Yo tutup. Ayo semua ngene. Gembol manyar-manyar duk neng jungkul wana jalan Sarasati wana. Ora lidok ujaring wong daplok. Kowe ora ngerti yen to sejatine iki mau gelaring baris mung sinamu ning samudana. Nganggo gelar baris wulan tumanggal. Bareng senopatine Pandhawa wis mlebu jroning wulan tumanggal ngalih dadi Cakra Biwa. Kaya roda ingkang ora bisa ditrobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Kurawa. Senopati saya mlebu jroning Cakra Biwa diranjap diudani jemparing diudani tumbak diudani wimes supaya tekaning pati Nger. Ayo tunggale, ayo bareng kabeh udani jemparing. Pratima Kencana sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu
Parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangrepa. Nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar Cakrabaya. Parandri datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Ayo Kurawa, aja jirih ngetih wedi mati tandang ana Abimanyu. Ayo maju aja mbaka siji bareng mara leganing atiku. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aja mung panah siji. Ayo krubuten Abimanyu leganing atiku. Aku ora bakal mundur sejangkal. Apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu? Ayo Kurawa, amuk leganing atiku. Aku ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal wegah tanding karo Parasata Kurawa. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aku ora bakal wedi. Siwa Duryudana tak enteni ning Tegal Kurukasetra. Ayo Siwa Karpa Marma. Sapa Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu. Aku ora bakal wegah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Jemparing ingkang sakawit datan dinaos dening Sang Abimanyu. Panandene saya akeh laku ning Jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjungana. Nadyan wis malirah saranduning hangga. Krana siniram mawirahipun piyambak. Parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarya nguwuh-uwuh. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja mung tekan semene kekuwataning Kurawa. Ayo krubuten Abimanyu entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah tanding karo Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu isih saguh nugel guluning Parasata Kurawa. Ayo amuk Kurawa.
Westatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan saliang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Wilamu ngalumpruk. Sarwidatan kendhatanganipun tansah nantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Gumareng ngebaki Tegal Kuru Kasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumurpi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakna. Ayo amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa, ayo amuk Kurawa. Sumengklungen Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurung kepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Glawat atumu arang kranjang kebak panah kaya ngono. Sapa sing arep iso urip? Ayo, kowe arep ngopo? Kowe saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono kowe modar dening aku kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusuhi sapa sing arep tapek. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara nalika semanten jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira sarandunging kanggo kebak jemparing parandening mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu dewa dene sanes saking tutuking Risang Bagus parandene saking pusaka curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten arkatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsani gas jangganing Risang Bagus parandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina sirna margalayu geger Sangya Parasata Kurawa.
ugel kulumung ora bakal iso piye-piye candhak niramu ugel kulumung dina iki nglakon tati pancang apa mundur Sangya para Sata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya piyak gelar Cakra Byuha londonan wis nilar Sang Bagus ingkang kutah Ludira nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur dadi gurawaran Sangya para Panakawan Mula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir awakku merinding kabeh jebul kahanane arep kaya ngene tole kula sowanaken bepunten